Ora diteke ya yung sindene dak. Mergo iki tembang religi nduk, tembang agamis tenan. Ngono, ajak-ajak marang kabecikan, luwe-luwe nindakake salat. Mula jroning tetembangan sanajan iramane iki iraman dangdut, ning kudu khidmat, turta kudu diresapi tenan. Oh iya, Wah, iki pepeling ngelingke yen to ibadah mring ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ala lantaran agama Islam ya yo. Ning ingat lho Nduk dina kalungguhan iki negarane dhewe situasi ning warga sajake ana intrik-intrik sing menuju pecah belah warga. Ngono. Mergo arepa diakoni utawa ora bangsa dan negara kita utawa warga masyarakat negarane dhewe iki isih gampang diadu kumba utawa